Aku disebut-sebut saka kono kae kedengeran lho Ki Gareng. Ki Gareng Bagong. Kepiye Ndul? Aku ngono ya. Wis krungu. Apa sing diaturke Ki Gareng iki ngono ya wis tak rungok-rungokno saka kadowan. Aku yo ngrumangsani, Gong. Aku iku ya wong muslim, ya bakal ya poso. Tapi iki ngene, Gong ya. Aku iku narasake karo dirimu. Biasane makan iku embuh ping pindho. Nganti wetenge gedhe plenti. Iki dina bakal Bagong iki kan tirakatan. Ya ngene ya. Jarene iki ya ora jarene anjen tenan. Nek trimo. Trimo apa Pak Gundul? Ngene Ki Gareng ya Ki Gareng. Aku iki kan ya senajan cilik bentukku, pancen aku ya ngene bentukane dap. Ya wis biasa tirakatan. Nek trimo ngempet lesu, ngempet ngeleh, ngempet kecelak iku rak wis dadi pangananku, wis dadi wis tirakatku. Nanging sing abot iki ngempet sing liyane ngono. Lah mulai saka iku Pak Gundul. Iya, ngene Gong ya. Kepiye Ndul? Ngempet mangan, ngempet ngombe iku ya tak anggap rada ya rada luwih enteng. Sing ora enteng ki ngempet sing liyane Gong. Contone awake dhewe kudu menahan marah, menahan godaan, menahan mata, menahan bicara ngono. Tangon yo Ki Gareng. Yes bener Pak Gundul. Lah iya menahan mulut, menahan hati. Wah pokoknya menahan Gong.